Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Nah, dino iki awake dhewe sinau basa Jawa ya, Cah. Babagan gotong royong piwulang 5. Nah, saiki buka buku basa Jawane. Nggatekake tembang iki sing dikarang Krisbiantoro, tembang kaya dene parikan utawa pantun. Nah, tembang sing dimaksud apa, Cah? Iya, yaiku dondong apa salak. Ayo, saiki nembang bareng yuk. Dondong opo salah duku cilik-cilik ngandong opo becak laku time-time. Dondong opo salah duku cilik-cilik ngandong opo becak laku time-time. Adi derek ibu tindak menyang pasar, ora bareng rewel, ora bareng nakal. Iku mako mesti mundut oleh-oleh kacang karo roti. Adi diparingi dondong opo salah duku cilik-cilik gendong opo pundak ojo ngide-ngide. Dondong opo salah duku cilik-cilik ngandong opo becak laku time-time. Dondong opo salah duku cilik-cilik ngandong opo becak laku time-time. Adi derek ibu tindak menyang pasar, ora bareng rewel, ora bareng nakal. Iku mako mesti mundut oleh-oleh kacang karo roti. Adi diparingi Sampun mirengake tembang kan? Saiki mangerteni tegese tembung. Dondong. Dondong iku woh kang rasane kecut lan isine kaya eri. Salak. Woh rasane legi lan sepet isine atos. Nah, gendong iku nggawa barang ing geger. Nek pundak nggawa barang dipanggul. Nah, saiki timik-timik iku alon-alon tur mlangkai ciut. Saiki isine tembang dondong apa salah apa, Cah? Ya, piwulang sing dikarepake iku ing ukara bacute yaiku wong sing ditakoni utawa ditareni milih digendong apa dipundak. Yen ora gelem mlaku ae.
Nanging ya kuwi mlakune mung alon-alon, timik-timik ing kono ngaturake gotong royong amarga gendong iku minimal mesti wong loro bareng-bareng. Dadi piwulang tembang dondong apa salak iku babagan gotong royong utawa tulung tinulung. Tugase ya iku ngrangkum materi sing ana ing jero video, ditulis ing buku basa Jawa, difoto, dikirimake ning Google Classroom ya, Cah. Cekap semanten pembelajaran dina iki. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.